Yo, kadang-kadang yo. Copot. Gas. Lah apa kan? Anu kayak pengen dadi sing YouTubers gaming ngono lho. Kayak sapa? Ngerti kan? Sapa jenenge? Rezali yo. Salah. Oh iya iki pokoke. Terus sapa maneh ku sing iku YouTubers gaming ya. Sapa? Baiskan. Bayuskan ku komedian. Oh, komedian. Sikulas pokoke ya. Lah, kon emang iso main game? Yo, gak sih. Hai guys, balik mana Mbak Ayah Sam Sakap. Welcome to Wak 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 wak. PUBG kuwi? Aduh, mati. Chicken kan? Jago. PUBG kuwi? Tenan ah. Kon kok mati maneh. Lho, rek ngremeno wong. Aku iki saiki wis rada pro. Lodo. Wes, saya main. Aku melok. Jadi. Rosok. Pocin ki ae. Ya, wis, Lho, rame yo maju yo. Yo. Mutun. Nah, wes. Sini. Golek senjata iki. Kilo senjata iki lho. Dah. Kok mati? Nah, urung apa-apa rek ditembak. Oh, enggak apa-apa wis mati dhisik jarene pro. Lah urung oleh senjata kok. Gas, PUBG kuwi. Gas. Apa? Ngerti aku mlebu kumbani. PUBG kuwi. Gas, tolong aku tuh bensinnya. Mogah, ngerti aku sik nugas. Aduh, ngopi ae wis. Gak, andane aku sik nugas. PUBG kuwi. Kuwi. Gas, maju gas. Ikut tembakan gas. Sik numpak motor iki lho, numpak motor iki. Lah, rapuh numpak motor. Wis ta lah. Ayo melok wis numpak. Lho sik. Cuk, mati aku, Cuk. Goblok iki. Salah tak numpak motor. Kok sampe nandi numpak motor? Ya gak aku mlaku yang muter melap. Mbok kira GTA. Wis padha ae. Mbok yo sampai kapan ah? Awakmu iku yo kalahan. Gak iso. Ayo wis ganti game ah. Opo? Masa-masaan. Gak goblok, balapan wis. Oke, dal. Wani. Iki ceritanya menene. Paket. Opo sih? Gedeng ah. Ayo main ambek aku mari ini. Kantang ah. Yo ta. Enak pol. Kilo. Sepanjang. Waduh, mantep ini. Ayo main ah. Ngapi i? Bluetooth. Bluetooth? Iyalah. Gak usum kabel-kabelan. Ayo main. PUBG. Masa-masaan. Balapan. Ayo. Gas. Menang. Kok mau jago? Ganti PUBG. Tuh, chicken. Matean aku penang dah. Wah, sih ki. Enak pol. Kok tuh di kon, Cuk? Iki dek biboncool.com. Ini. Oh, alah, iki iklan. Iya. Titir raya iklan ya. Biasa lah gak tahu ya. Biasa titir raya gak apa-apa. Iya. Kok mana pengen ya? Pengen. Yo tuku rek. Mbak tuku. Tak gone ae. Luwe.
Lah, kayak ngono ae video tipe-tipe gambar sekali iki. Ono sponsor titik aware. Semangat. Ya Mas jarang upload. Lah awakmu pengen tuku gamepad Bibon Call sing tak gawe iku, tak kei link di deskripsi. Ojo lali ono diskon 20% gawe kode SAMSAGAP. Jadi kalau oleh diskon 20% gawe kode SAMSAGAP. Lho, suangar to. Tapi batas waktu mek sak minggu sak marine video iki diupload. Ndang tuku ndang SAMSAGAP. Kode. Ya. BTW iki kabeh kabel rek gawe Bluetooth. Dan iki support Android ambi iOS. Dan iki wis support PUBG, Fortnite, Mobile Legends, AoV. Dan pengaturannya kok iso ngatur-ngatur dhewe rek. Ono aplikasine kari gawe. Wae wis iki besok tak kei link, tak kei kode promo. Diskonnya 20% rek lumayan. Ya kode SAMSAGAP. Tertawa itu ibadah, tapi jangan ibadah sambil tertawa. Selalu budakkan 3S, subscribe, SAMSAGAP. Like misalnya konten video kok ini, like kan bisa like konten video kok ini. Pokoknya kudu like. Bah, nus.